Guys, nih lokasi biar kopi ya guys. Oh iya, terima kasih kakak. Kene bisa. Oke, makasih lo ya. Perkara siji sirah kudu ngabekti marang Gusti ingkang Maha Suci. Monggo loro sirah kudu ngabekti marang Guru Gusti Dewaku. Dina kudu sirah kudu ngabekti marang desa bagus. Nyata ngopi ngantuk iki ketok. Gila. Siap kosan di Pak. Halo Mas, yang ngombenan. Untuk pisan-pisan anakku kok kawin nangis. Untuk pisan-pisan anakku kok kawin susah. Untuk pisan-pisan anakku kok kawin loro. Mangarep kalau sekolah soko condro dosa ngawasi sak ngawula kepuluh dino gongonganku lahiran di pekantik dosa roko ibu warana gawe tadi sing aku kula saiki dadi tanggung jawabmu aku pasrah malah sira sakjroning keberadaan sira kudu kepati opat yo pakarya sing becik sing berkah tur sing alam Kayaknya pentol lah Kesorane bakul iki. Apa? Apa tak tinggo cake loro. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggo cake loro kae, tumpuk para. Kabutan kita. Dan sebelum nanti duduk jalur rutin pilih untuk sesi bersama. Aku cimpar deh, ratu mulu. Bayana telepon aku tau nyilek gunungan, aku kelengar gak kuat aku. Dan nyimpen berapa sih matahari ini ngawak Saudara nikah oleh ngepel sekalian garuk ingkang sepindah Anda kenakan salam takbir Sumanto sekalian Wosoko Polo Pisepuh Wakdo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti kabijan Jumakah katon gagah bangkit hangayai karya ana tepi dawuh ira mangkuri sigra jengkar sang suba manggala saking sasana palarman arsa tindating nuju wonten ing sasana damar kencana lampung Cilondro kadya serapat candrani sigra mansah jumakah
di mukane lampah jumakah balon bukan lagi mantep tak disir nah mereka warnane rokawinan tancang tak baru cucuk laku yo cucuk lampah susumane dia ayu Ari Reza cucuk lampah kasampun kundang kalupo wonten sainding Yuswantoro dengan saking Sasono Palerman Arso tidak tumuju wonten ing Sasono Probo Soso saperlu derakan kirapipun serat pojo pinangan ten sargit ing kawinastan os ya lono lan gula maksana saya dawu saya cetha saya caket saya hanelelo sekar saking Sasono Palerman kadharaken putri Domas ingkang ayu selestya ing warna ayu selestya ing warni ugi kadharaken Suba Manggala ingkang sampun bangkit ngayahi karya ae ya os ya just manut sing penting langgam sinawang sarwa pates dasar kenangatan ayu selesai ing warni tur nedhang ing besus ngati salutur angin di busana mula lamun Cirandra kusum maning dia ayu pika puji lestari luwih ayu luwih rupa ngati kurang panyodra hanga kebusana nibo busananing nata muslim ala Surakarta hadiningrat Rekmo kembang bakung ginelung cecunduk kembang mentul cacah songo palarapan hanyilo cendani grono mancu kadya bali minawun alis nanggal sepisan mripat blalak-blalak kadya bawang sabungkul klambi tiga jambe biji tipun untul nipulan kang setia satu tak enteni nanti
sak kekomu tinggalkan pesan tidak. Halo Putri. Pakai sama suku Dayak. Tanggal Siti Mas. Oh iya, alasannya kono. Piye ya? Oke, aku nek piantun pada rokok mriku ayahku ki yo samene iki lho Mas. Oh langganan ya? Iya nek sing nom-nom iki mau aku cepet metune yo Mas. Sejene ngono mau golek duit. Hah? Malah golek duit tok. Ngono. Jaluki rokok. Lho, Sing nom-nom kuwi. iya. Oh, tenan nek sing ngeten-ngeten iki brondong-brondong iki ora ndelok rokok Mas. Brontong orang diuntung. Mit ya Mas yo. Sayangnya kok karo anake ngono. Ora apa-apa. Nanti komit. Ya aku timbang lengan. Bojomu dhewe lho Mas sing nyuruh Mas. Oh bojomu ki nek dulu ngomong ae. Apa nih? Lu manukku ketindihan. Benane sih. Wis lek ora iki. Ceta, aku ngene iki nggon-nggoni ayahku. Ini masih diputer-puter obah ya ora lho Mas. Bakung dapat vitamin. Kenya wibawa itu apa ya? Anjing. Kenya wibawa ya nek. Kayak elektron. Beriki goreng enten ya, Mbak? Iku elektron. Kenya perawan itu wis nang bawah. Dereng. Dan kon ya. Ayo sebenarnya Lu malah kering tok. orang ini Enak bojone. Karena jenenge betul derek ya. Boten. Wes bebas. Toto. Iki uruk. Betas aku bener, Mbak. Betas aku nopo betul? Ditambahin. Ceblok lo ya, ceblok. Pakai musuh baik, Bos. Iki mau segala kan kowe yo. Kowe ditusu bahasa para Bu. Kene, kene. Baik berpanen cengkeh. Yo gak iso ana kusune niki. Roto lu malah. Ya ampun, Bakung. Ben roto pisan. Oke. Patang dina boten sarap, Mbak. Sembuh. Oh, dia ini jenengan sebelah putih. Sadene telogo. Sembuh apa nih telogo iki? Kula nih tebak logo karaokean kae. Konangan. Aku kene sane lo putih kabeh lho, Mas. Iya, lho. Kok niki lho yang mesti jenengan niki nggih, seneng niki nggih. Nggih. Kok seneng niki? Sayang ora. Oh, agak sayang sama ini putih belum kabeh lho. Iya, sebabnya Enggak nawari. Mungkin anu apa raup saniki ya? ora. Ambune wangi mana-mana kira. Lalu edanan. Oh, edanan. Iku Mas. Edanan ya. Sopo sing ora edanan? Iko, tapi jenenge joget ki. Oh, garap jaranan sembarang betul. Joget. Joget. Kok joget raup? Joget Bakung yo. Ayo. Cendok. Cendok maju dok. Baik, kamu nek joget dhuwur panggung malah lucu. Wede. Ayo. Sing ngomong aku tumu lho. Kok sing ngomong tumu kok kayak jago. Sing ora joget terus bayaran. Ayo. Ayo
Gadang ya. Apa belakon keris sendal kayak gini ya. Ini. Oh, tari ganong Obakung. Nah, spesial dari Sempu Ponorogo. Bareng-bareng makeup. Juga alam ada musik. Kalung. Nah, iya no, ganong saya ketewok yo. Kokono yo. Ono ini para ini corona. Ini. Oke, munggah. Neng dalan. Ya, kokono munggah. Balike jungkiri rono. Ketewanya apa? Bukan kokang tuane sing iki. Iya. Oke. Nah, ya. Ayo, kau tanggung jawab ya. Teker status. Yo. Yo, tambahnya rungok nih musiknya no. Nah, yo. Ayo le. Ya baik. Nanti mana ya? Nanti, ayo. Sama nomor jadi mebel. Yuk, yuk. Kalau nanti kena awet ya. Nah, Mantenan ini gabung kari ya. Masih bareng-bareng. Iya nah, makeup dari Cigos murah punya. Yuk, dalos. Tadi, ayo. Duh, langsung naik ini pengen ikuti nurut Ya. ini rong Jawa soalnya ya Contoh. rong Jawa sabaranmu kok tak kayak pembope lah ini ayo kerja lah gue soalnya saya ketewa yuk wc yuk sampai orang barang mulai yuk ayo le ayo, tahu bayo bangun biaya. As. Wis jauh. Tapi ini dong.
adikmu ta iki? Ora. Nah, kowe mundur sik ra iso. Yo, sincing nih jareke. Oh, nek iki kok apik. Ya. Yo, wes. Awit. Langsung plak yuk. Juga ojo melayu ning kene sik ya. Kowe nek aku muni melayu lagi melayu ya. Ya. Nah. Coba tak sipok ngono. Yo, Mas. Nah, yuk. Urung wayahe. Aku ora muni melayu kok. Yo. Joget sik. Tut neke. Mulai oleh. Yo. Ning kono ae jatuh ning kono ae. Ayo. Piye iki? Pinter ya anakku. Napa kuwi? Dadi Lah licin kene tak demek, Mas. kleru. Kayak tak karo sabuk, Mas. Pinter ngono sik. Ya. Dandan dagangan ya kan Di- dari Oh, masa? bukan Kak ya. Cincin ini dhuwur. Ya. Katokane lho unjuk nih. Unjuknya sing penak lho, Le. Unjuk nang ini lho gak kenek kok yo. Ini enak to dhuwur. Nih. Los iki. Nah, lah kok kaya petinju. Lah, Jajal nantang tinju malah. Kreasi terbaru. Apik. Kata oblong yuk. Lu joget ning kono aja ngalih sik. Nah, iso joget 50.000 koyo ki mau ya. Joget sik tangane. Layangan pedot. Sik teman. Oh, Iso joget ora jajal. Nah, yuk. Alon-alon naik. Wes. dari kono ya bisa. Wele, Marano. Nah, sajukiran. Lek, langsung. Alon. Nah. Iya. Kadek. Benak iki yo kowe. Oh, wes ben turu. Itu siapa nih? Arif, Jaluk apa nih? Duit ya. Nah, gini. asal musuh kau kiri. Asal musuh kau waktu gede, balik wana waktu gede. Loh, itu kan pemain Mas. Loh, kok kalian biasa nih Pak? Nemani tamu. Ini. Pamit to pisane mantene ya. Salaman, pamit salaman. Menawa kok disuweli, menawa. Pak, agen kula nyambut damel mencekap. Karo lega. Agen kula nyambut damel sampun cekap. Oke. Bisa ngono mungkin apa saniki? Alah lek kok ditiru tenan to. Lah jane merang kono Mas ya? Buka. Piye le saurane? Engko jare. Titipne Mas Manten. Bungkus. Oh dibungkus. Kae. Wes dang rono. Pamit karo bapake, sing duwe Mas. Wes sik. Nah. Salam Mas Manten. Iya manote. Pak, saniki napa mengke? Saniki apa mengke Pak niku? Engko ae. Pamit Bu Ditambahi peten, Bu. Iya, kawan. Anu 2,5. 2,5 ojo kere kalem kok. Kowe pengen ditambahin apa ora? Oh, jungkir yang kene pisan. Yuk, reok Mas. Yuk. Musik sik. Iya. Mundur.
Mundur, balik. Mundur. Guanya sih. Balik. Lihat lah. Oke, sip. Ah. Macam lele. Mundur. Iso tak kaya iki mau? Oke, iso, wong sing marai kowe ya. Mane mas tak ketawuran jungkir ya. Maju pisan, mundur Maju pisan. pisan, mundur pisan. Ayo. As. Alah kaya sujud. Kowe Balik mundur. Kowe empeng awake. Lah. Heeh, kono pamit Bapak Ibu. Ya. Terima kasih. Saiki masih sing kae. Jam lalu. Wong jilbaban sing ndi, Pak? Jenenge Sing siapa, pundi? Pak? Namanya siapa? Asmane sinten? Oh, kok sing jilbaban. Oh, iya. Wadah lho si jilbaban. Jadi kon reok karo Pak E. Yo aja to. Lah iya. Heeh. Balik. Bocah kejar jarak motor. Mas alhamdulillah kunjungan saudara sampun cekap. Sinarengan Diana Meat juga Lambada. Musik audio dari mana, Mas? Pandawa. Pandawa Audio. Buat keluarga dari Ponorogo, hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan, J. Amin. Karim Madiun, ini MUA-nya dari Jegos Morang, Kecamatan Karim. Karim Kabupaten Madiun. Terima kasih Bapak MC. Saya undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.